Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Tambuati iku ono limang perkara, kaping pisan maca Quran samaknane, kaping pindo salat wengi lakonono, kaping telu wong kang saleh kumpulono, kaping papat weteng ira ingkang luwe, kaping lima zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni, mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Tambuati iku ono limang perkara, kaping pisan maca Quran samaknane, kaping pindo salat wengi lakonono, kaping telu wong kang saleh kumpulono, kaping papat weteng ira ingkang luwe, kaping lima zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni, mugi-mugi
Gusti Allah nyembadani. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Tambo ati iku ono limang perkoro kaping pisan maca Quran samaknane, kaping pindo salat wengi lakonono, kaping telu wong kang saleh kumpulono, kaping papat weteng ira ingkang luwe, kaping limo zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni, mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Tambo ati iku ono limang perkoro kaping pisan maca Quran samaknane, kaping pindo salat wengi lakonono, kaping telu wong kang saleh kumpulono, kaping papat weteng ira ingkang luwe, kaping limo zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni, mugi-mugi
Gusti Allah nyembatani. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Tambuati iku ono limang perkara kaping pisan maca Quran samaknane, kaping pindo salat wengi lakonono, kaping telu wong kang saleh kumpulono, kaping papat weteng ira ingkang luwe, kaping limo zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni, mugi-mugi Gusti Allah nyembatani.